lebang wong ayu ana ing wisma kencana sliramu sing ngekeki aku wong ayu ali-ali wujude amuk watu tapi kanggo rebutan karo wong akeh ali-ali watu sing menehi ninggal aku sanajan abate wis putih nek watune tetep durung ali-ali watu tumepel jane manisku najan abate wis putih ali-ali gowo trita nalikane ning wis wakana nendro dalungan tokena adom rasa ning tikal asmara ali-ali watu kok wenene lisir dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu ingkang sampun diketok sampur matur monggo kula ndedhet semeneng sebelah malih sampuripun dulur DJ Ayub hoyo ali-ali watu kok wenene sira ali-ali watu tumepel jane manisku najan ambate wis putih nek watune durung malih nuwun sewu kula wakilipun Didi Kampung Garu sing makili Jliceng
ngrasakaken bojo loro monggo. Kondo bojo loro kedolenan ke aja mikir sipate wong lanang ora kurang kanggo kuwat pagolenan yen sipatku ora tekan kowe tak golek Ingkang sampun pitados sambur monggo. ora kurang kanggo kuwat pagolenan ora tekan kowe tak golek
manang waton blonjo mesti kurang Rujukan Banyuwangi. Oh. Rujukan Banyuwangi. Rena wangi ning tau sapi lanang wadon handekati milangake susah ati langgeng ning pasir-pasiran sambur
Matur sembah nuwun. Asing-asing Mbah Karno. Dawa ngayu
wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi dadi tangga kangene ati iki apa bisa aku nyanding sliramu dawa ngayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo es manis kang tak tuku kangen iki bisa mari yen sliramu wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi dadi tangga kangene ati iki monggo ingkang nyuwun milik bojone kancane lho cilik aja kaya jenengane lho cilik ya lak ora milik amik kepencer karo karepmu Mas Bakri oh alah monggo Mas ora apa-apa yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lapune bajo jebul kowe kok wis duwe bojo kok anggap apa awak iki ngati kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe